Di menika tasih sineng kuyung para kanca karya mandiri audio system ugi kinanti video syuting. Sagung para tamu kakung seperti kakung nanti Pak Hormatan tasih sinarangan para kanca Wisnu Laras ingkang badhe ngersakaken lelagon kepareng atur pangandika wonten ing pamanggungan. Sektor mriki sampun kantun sektor mrika bapak-bapak ingkang ngersakaken lagon kepareng atur pangandika wonten ing pamanggungan. Tasih setunggal Widawati Dik Cahya juragane sate. Matur nuwun. Oh, agek pembukaan ta. Sepot to kamu. Tak kira wis nembang bae sepot. Nggih. Nggih, diucapkan dulu sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wong jawabe ora kudu banter ning ati ngene kuwi jawab. Dipaten ya, Pak ya. Padha hasile. Lha iki ya rada-rada ngono dadi kudu banter. Oh nggih, gandeng omahmu yo ngalas ya, Dik. Heeh. Padha no. Nang ngomong lara banter ora marem kok. Biasane celuk-celuk penak sing banter ya. Aku alon-alon, Dik. Nggih, iki belum ada permintaan. Dereng wonten pamundutan, mbok pilih Bapak Ibu ngersakaken lagon. Nggih, lali janjine mawon. Ya, monggo pun aturaken. Lali janjine sinarangan para kanca Wisnu Laras ing wanci siang menika ing pilih sepisan malih Bapak Ibu ingkang kepareng ngersakaken lelagon kepareng atur pangandika sinarangan para kanca Wisnu Laras. Semoga para kanca awan-awan Solo kae semes rambales yo yen tak telepon malah bapak deni oh aae oh aae oh manggal aku yo ayo sliramu ora teko janjane kowe nangis gelagatmu saja nyupiani
Wisnu Laras Sinegoyong karya mandiri sosial temuki kinanti video syuting. Ho a a e ho a ho a ha e ho a. Yo yo yo. Dina minggu Yo. kowe ngajak ning tawang manggung nganti lengser srengenge ana kene Iya. nunggu kowe Bangawan awan Solo. tak SMS Radut, jos, jos. yen tak Yo, yo, kepo. ya, ya, Pateni mangkalaku ayo. yen kepatok pipimu Ya. maneh tak jiwa Jiwa, jiwa jiwa, ala jiwa. lali Yo, yo. jandine kandhane alesane Yo. kadung dandan sliramu ora teko Hae. Polke Mbah Tarto. Beres saya pokoknya. Pokoknya joget kali penyanyi niku loro boyo, encok, rematik, darah tinggi hilang langsung. Mari. iki Sehat. wis kadung dandan kudu dijogeti Kudu dijogeti. Jeh, lebet ke Mbah ke ngarep napa ke mburi Jan. ngarep siap burusnya cocok aja no ya Oh, nggih nggih nggih. Jeh. Menika. Mungkin nomoripun dipun catet, Mbah. catet mas janjane Le, le, le. kowe ngendi Oh ah eh. Oh oh.